Delok ning tafsir-tafsir. Nah, pas sing tauhid dientas mlebu swarga, terus wong kafir kemejer, dah niyo nak aku Islam. Meskipun maksi, ya itu jenenge ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Jadi nanti ada momen di mana wong kafir kabeh berharap menjadi orang muslim senajan to من أهل الفسق والفجور, mergo pada akhirnya dientas sangka napa? Neraka. Mergo Allah gak terima, senajan asline Allah mbek wong iki wong berdua ning dunyane berdua. Apa itu ya jane ya rodok secara oleh dibacane rodok mangkel dilebokno neraka gak dihukum. Tapi Allah luwih mangkel nek digo nyanyian wong kafir. Mulane aja geman ke mlebu neraka dhewean. Kudu jejer apa? Bir sing wong kafir e. Ijazah nih, napa? Eh, tompo ya. Kena tompo berarti apa yang mlebu. Boten, Gus. Gak usah ya. Boten, Gus. Ampun, Gus. Semua udah ora jelas ya. Tapi ya piye, mlebu neraka ta ora? Boten, Gus. Gak Meter-meter lewat. Lewat kok ngisor ta kok dhuwur. Ya jadi niki teng Sahih Muslim niku mengke kula terangno mun ngaji niku rileks mawon. Kula sering maca kitab Risalah Qusyairiyah niku duka. Ora ana sesuatu sing iso menghancurkan setan من فرح المؤمن kaya senenge tiyang napa mukmin. Ki wau wong nganti maksiat iki golek seneng. Paham nggih, wong nganti demenan delok dangdut maksiat iki golek napa? Seneng. Mulane kepingine Pangeran iku wong soleh iku wis seneng cukup nganggo barang-barang sing taat, ngaji seneng, tahajud seneng, jagongan mbek kanca seneng, sehingga diharapkan dari seneng iku tidak berkebutuhan seneng sing lewat jalur napa? Maksiat. Ane wong mukmin nak seneng iku menghancurkan setan. Mungkin nak ngaji ora usah gremeng-gremeng terus saya bebo khusyuk. Nak bahlul tetep bahlul, saya ngandel. Jadi seneng itu bentuk perlawanan terhadap setan. Jadi setan itu jantungan tenan. Wong ngaji ra entuk dhuwit kok seneng. Ora ndelok wong wedok ayu kok. Wong setane setruk. Tapi setanem kok mari godhone. Nah, setanku stroke suwi. Jadi apa ora mulane seneng iku أمر من الله قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا. Wong iku kudu seneng. Mergo nek ora seneng setan nggodha kowe kudu seneng nganggo maksiat, ora rido be qada qadar. Akhirnya dadi wong hasud, dadi ribet. Mulane wajib seneng iku wajib, ya peksa. Kaya kowe seneng kan yo angel tenan, duwe ra duwe, misale ilmu ra duwe, utang akeh kan yo seneng yo angel. Iku tak ijazahi sampean. Nah iki kudu mbok tampa ijazah iki. Tak ijazahi yo duwe ra duwe, utang akeh, keluarga ra percaya, anak ra ngidolakno, bojo kudu ngusir, pokoke ruwet lah. Iku jari Imam Ghazali, iki mboten jari kula, kowe kon mara kuburan. Jari Imam Ghazali, kuburan tenan, kuburan-kuburan sing seru lah, pokoke sing aja sing kuburan sing larang-larang iku. Saiki kan ono kuburan di Jakarta iku. Luwih larang timbang omahmu. Ya kathah kan tadi kuburan-kuburan mewah. Aku iku wong kok duwe-duwe kan kuburan luarang lan. Luarang kuburan ning wetok tenan. Kalau ajane ya kuat, kalau kiai gede tapi kok isine-isine wong. Lah lucu kan. Dadi ana iku ne, ana perumahane, dadi keluargane niliki, lek lah pokoke. Kan pun rokok padha wae. Kula kepen kuburan sing umume wong wis pokoke dipathoki ngiling-ngilingan ngono ben. Gak dipathoki keliru dianggap Hamdani ribet. Jadi pathoki ora urusan bid'ah ora. Itu misale di Fatihah إلى حضرة Gus tulis ning ngarepe Hamdani malah ada bingung malaikate malah. Jari Imam Ghazali ki kon mara kuburan, kuburan sing iso rame lho, cara ning kene ning Krapyak, mbok kok sing kuburane rame. Terus kon ngomong ngene, iki jare Imam Ghazali, kowe kon ngomong ngene. Saya punya nikmat terbaik di dunia. Wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai kiamat kepingine sitok tok. Urip terus di kesempatan ngaji atau berbuat baik. Wong nek wis mati iku kepingine apa? Sak dunya mulai Nabi Adam. Maksudnya Nabi Adam wong saleh lah tetep kepingine ya urip ingin lebih baik meskipun sudah sangat baik. Yo, ijazah iki yo, kowe nak wis urip loro kabeh kaya sementara ini, paham yo. Iku piye? Moro di kuburan terus, wahai para orang mati, mulai Nabi Adam sampai dino kiamat. Keinginan kalian tuh satu, kepengen balik ning dunia supaya lebih baik. Lah, aku duwe iku. Gak penting diutang di masalah, aku duwe kenikmatan sing diri wong sak dunia mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kepinginane apa? Urip meneh. Dan saya masih punya nikmat iku. Yaiku ijek urip. Berarti dengan demikian saya nyatakan saya masih punya nikmat. Tapi rasah mulai kok konangan wong nek ditagih. Ya ning kono ae. Nggak mau mulai ketemu bojo, ketemu sing nagih, ketemu sing ngusir, Kolektor. Debt kolektor. Kumat meneh. Ya wis nang kono ae. Suwe-suwe diangkat jadi juru apa? Kunci. Bareng anaknya jaluk duit, sik ora ono mati kok jaluk duit. Banyak bos-bos pada nanya.